Paling gede kelas terpanjang Mas Omek, itu wonten negeri Malaysia sugeng dalu Mas Omek. Asik pemirsa live streaming. Ini kita katuraken pada Pak Vina, wonten Kedung, Pak Rena, Kapak, Capur, wonten Sumeko Kedung-kedung Bojonegoro. Kita tekan depan Mas Tejo ayat Tesa ing wonten London sinawi pakarya midhangetke New Margo Laras. Pak Dian Lubang
sajrone atiku Gongo nandian tresno iki dik iya mas wis kinot DMS dan hatiku DMS ulo sawah mas sopo ngendut dasi gede tegak ulo dateng omah hatiku wis kepelot aduh mas ulo saengku pengarasaku amun bisa cecaketan sliramu Komandang jam mengkeleng laras rontang rampok logo lalakone parai yangan apa sondan lambat
gendeng kita tonton gendeng Jawa angklung Sunda parai ya pengen apa bojo? Gampang, Pak Guru yo gelem kok anak-anak. Jauh tinggi. Apa kuwi? Tempat kau berada. Pak Guru ya anak. Iya Pak Guru. Bintang kecil loh nak. Di langit yang tinggi turun amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari biar anak jauh tinggi ke tempat kau berada ganti anak taruh mono be kopi gimi ngopot cak gak wis duduk roti ne oh roti mari jadi plastik bintang kecil di langit yang tinggi tamatnya menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Tinggal Katrisman tolong kaku ngediri kakek manggil adik Katrisman tolong ngediri tinggal Katrisman ini kita terakhir belajar mohon maaf Bapak Roto buat dalu semongko sing dalu Pak Roto tasik bersani kebenakan teman Pak RT Minut balong ngampanikan Pak RT Pak Minut wonten baru bagang sing dalu Pak RT Pak Minut wonten baru bagang iki Bali Jo pahit Mat nonton kisah plecit aku yang
delok iki nggih plencit. Wonten sumber gondang luruk lemon delok.
bumbune Ha, bumbune apa, Mas? brembang saro kecap Wah, seger wi tambah darah. wong rasane dik Rasane piye, Mas? pedis nikmat Wah, nikmat betul. oh regane dik murah tur mupakat Lah kene sing dibeleh wedhus-wedhusan kok murah. kecolongan yo sate dik sate kambing teko ati teko kuthone kutha ati kutha bangil jembar lan kondange Kendang kaloka satene ganti sate kambing. sip Ngaturaken dumateng Santi nggih, Peng. Heeh, nek si melek. Nggih, gimana kata lu, Peng? Heeh. Pak Kades Jati Drojok. Heeh. Nggih, sugeng dalu panjenengan Pak Kades Jati Drojok. Nggih. Margo Laras tetap jaya Pak Sukri. Saking Pak Kades Jati Drojok. Sugeng dalu Pak Kades Jati Drojok. Nggih. Nyiwer ta, Mas? Sebisa malih Pak Kades Jati Drojok kaya Nyiwer. cuma nggih. Mirsani Margo Laras. Sebisa malih sugeng dalu Pak Kades Jati Drojok. Kedung Pring Lamongan Jawa Timur. Nyiwer. Nyiwer. Sepi suasana ngikatone sepi wiwit suruping surya delak-delak lungguh tanpa kanca siler siler angin sumiler hatiku kingser ketir-ketir mung mikir apa pancen urip kos takdir paribasane wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora mulya rena wangi meminta caket tosa ndang lan buka kaya ngene rekasane ati wong ora duwe rina wengi sumalam nganti dadi lelanan wiwit
kanggo warga sing ana desa migunani kanggone sakongertani rapopo mes obat di anani ojo lali berjangane bapak bupati warung pojok kebon rojo tambane Kamblubang nang gudang garam sip ini kebenaran terakan debatang ini pengaduan warung gudang garam Mbok Sukis so Mbak Erni saking Pak Tika Blubang muka-muka dibidangke Pak Tika Blubang kirim saking Mbok Sukis so Mbak Erni warung gudang garam umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak nampa aku ra matala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe nyanding wong liya hatiku wis kadung tresno kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane kowe ninggalake aku duh Gusti kuwatno hatiku duh Gusti kuwatno hatiku apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu
ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu nyanding dheweke andom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milya belaka apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola balik gawe ke lande rasa rasa tresno nono ora bisa tak jaga tak sesuwun enggal diparingi eling mari kita dik eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rina lan wengi bola bali juga welaraning hati wangi susah kok ya ora elek ngintip-ngintip nyetan ngintip-ngintip kolon nawang gawe sing marai sak lembar godhong kara ayo sing sabar lan nerima aja gelap wis sarane intik ngetan intik kulon labang kowe sing marai mlaku dhisik Mas mbok yo ngenteni gawe becik mbok yo niteni intik ngetan intik kulon sing marai bayeme kelo bening ayo mesti ayem sing mari nyanding kuwi tanggal 5 Karangjati wis pokoke tambal ban guru tanggal 8 Balu Pagang tambal ban guru bedol sip monggo nggih kula aturaken Ananda Mas Din Erga nggih ingkang lagi perantauan nggih Mas Erga sing dalu di atas sarawipun kanca-kanca
dadah saking Mas Erga ya. Sebentar paling Mas Erga wonten dadah malam nonton live streaming. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor dor ban pecah maneh jek esuk rezekine klumpuk tambah klumpuk rezekine tumpuk sing nambal ban ngantuk mergo gek sore ngantuk nambal ban tumpuk rezekine ngrimbrung tambal ban ngantuk aduh watu yang cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kali cutan koyo kelangan pikir lapo iku karane gelugu disikari saben dina aku ora bisa turu kangen rika mangke ana waktu arep bakar gendang nggo geni sampai kore ngawaku iki mikiri ampun gedang raja tak dudut timbang codot timbang mulang aluh kulune pencot watu yang cilik arane pasir watu kambang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kali cutan koyo kelangan pikir wit kelopo iku arane gelugu disikari aku ora
turun kangen riko omong ora ana waktu areng-areng bakar kejalan kok kening sampai kering aku iki ya ampun ya ampun kita rancang satu dong kari telu timbang murung kari telu godhong sawi anake kurapan lanang ati iki estunipun kanggo rika gendang raja satu deti mrepeli gak percaya blanda daku iki salam aping drada kali Mas Sugiyanto sing duwe drada aping yang Sugiyanto duwe drada aja nganti aku mbok oncati ora Kang Mas tresna welasana awak iki aku pengen dek iya Mas kumpul dadi siji Rara jograk kowe pancen ayu tenan jur karepmu kepiye Bandung ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jepang
kowe aja gumanung. Terus karepmu piye? Peperangan iki kanggone jonggrang Ya. durung rampung. Wah, siramu selak bijak iki. Bela pati Kang Mas Prabu Kumpala kang seda ana ing Madyalaga. Tobat kowe wani to sing nekat Yo Bandung ora ngerti Kang Mas nek Kumpala Bandung Bandung anake jagat putra ratu panggih Prabu Darawaya aku duwe apa Bandung Aji Sakti Badawasa Rara Jograng Kenapa Bandung Manutoson Pundhut Garwa Koordinator Marga Laras Moator Joko Bandung iki diajar pitung ora Jonggrang apa-apa duwe bebono apa jalukmu gerak nak kono gerak kanthi sewu sewengi kudu dadi iya Jograng panyuwunmu tak turuti yen liwat aku kelingan yen liwat aku kelingan iya cek ini apa ae atau bang biyen tak leren iya iya ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge aku bekas marah piyen nate takku ngandem tresno tanpa bental tanpa kosa bet abeti keteman asmara gebok kae nyimpen wati ya ampun nganti besok ora bakal lali gebok kae kebak cerita tengah wengi kanthi jagat rino sajroning ati datan luntur saya merati ya iya iyo aku kuwi dadi ngarep marga rene kubuk asmara sarit Mbok apa rep waduh lah ini simbok sajane semangat Mbok piye rep arek lapo kok dodok-dodok nang pojokan omah Mbok Mbok apa nyolong dok nyolong apa dok nyolong bojone wong Mbok
dodok. Oh, coba pasti dadi rondo aja nyolong bojone wong, Mbok. Palang emek bojone wong, Mbok. Iya. Timbang nyolong, palang emek bojone wong, Mbok. Lah kok dodok-dodok, Mbok. Kabotan, Mbok. Eneng doke, Mbok. Loh. Lho, Mbok Sarip. Mbok kok malah menung lho Sarip. Kita kelantar kebanjir Pak Kepala Desa Jatindrojok. Sugeng dalu Pak Kades Jatindrojok. Akibat kata Pak Ibu Tia Pak Sudrojok. Sebagai balik lagi Pak Kepala Desa Jatindrojok. Mat malam. Bicara kenun. Zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah London ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip teko pelangkonan ngantek londo tinjai sak wenang-wenang nake pacet bui Sarip digapui Sarip gak trimo lurah gedangan dipateni etan kali jagoane Paiti Ambu Putih ku seredokar kuruwe Abah Haji kolon kulon kali Sarip jagoan sakti titi musuh bebuyutan Septi dadak dodol kopi. iya Aku menuntut kopi Sarip gaweyane pancen malih tapi sing mumbluk mbok meh hasile apa kuwi diwene ke fakir miskin aja mbok tiru iki sandiwara lutruk mas kang nyaritake yo Sarip
dilunging Koma dan coba klik laras rutak rampak logo lelakut ning parai yangan ono sedang apa rekan gede gede